buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh. Aduh, aku njaluk. Aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh mati aku. Aduh. Nolo Gareng, Petruk lan kowe Bagong. Nggih dalem, Pak. Nggih, Pak, dalem. Aku mau wis matur. Aku mau wis kandha nek iki ngrembug babakan Karang Kadempel. Tole. Nadyan Karang Kadempel kuwi mung wujud pedukuhan. Ning Semar kuwi pinercaya minangka dadi pamomonging para Pandhawa. Ning Karang Kadempel kene lenggah. Bapakmu ya aku sing pancen dipercaya dening para Pandhawa minangka dadi pamomonging para Pandhawa satriya-satriya ngandhek sadu budi ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Nun nggih. Ning iki ora ana gandeng cenenge karo Pandhawa. Iki magepokan karo Karang Kadempel. Wis suwe aku ora tetinju marang pedukuhan kiwa tengenku. Sak kiwa tengening Karang Kadempel. Lah kok jebul Semar ki le turu wis kesuwen. Tegesipun kados pundi, Pak? Semar le turu le kesuwen, Semar le meneng ki wis kesuwen. Mula ora aneh nek kahanan Karang Kadempel rada kalah karo kahanan pedukuhan kiwa tengene. Kabeh wis sarwa becik, kabeh wis sarwa apik. Lah nek kene sing dinggoni Semar kok malah ora ndang cancut taliwonda dandan-dandan perkara pedukuhane awake dhewe. Nggih. Mongko Karang Kadempel kuwi duwe sawijining papan sing iso dibanggake. Duwe sawijining papan sing iso dienggo ngangkat marang jenenging padukuhan. Ya jenenging padukuhan, ya jenenging kawula sak padukuhan. Mula papan sing becik-becik sing mapan ana ing Karang Kadempel ki ayo padha digula wentah ingkang sak apik-apike kanthi gotong royong manunggal tetunggalan. Ora ana wong sing terus mak clingkrik kepenak kuwi ora ana. Ning kabeh mau diwiwiti saka ngisor. Lho. Saka rekoso dhisik mengko nek wis rekoso mesti bakal nampa kepenake. Percaya Gusti Maha Adil. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupe titahe sing padha budidaya. Gusti ora bakal sare yen to nyumurupi titahe sing padha budidaya kanthi linambaran ikhlas mujudake papan sing becik, papan sing apik. Wong nyatane nek upama dadi apik, Karang Kadempel kuwi sing ngrasake ora mung Semar tok. Ning wong sak Karang Kadempel ya melu ngrasake luwe-luwe papan sing becik, papan sing apik sing iso ngrawuhake para kawula liyan pedukuhan, luwe-luwe liyan praja padha tekan kene ayo padha digarap ingkang sak becik-becike. Kanthi cara mengkono padukuhane bakal kondang kawenang-wenang, luwe-luwe kawulane penguripane mesti bakal mundhak. Kuwi perlu tok pikirake. Nggih. Ngoten, Pak. Ning kabeh mau nek ora linambaran sayuk rukun tetunggalan nyambut gawe bebarengan, tunggal cipta rasa karsa lan karyane ora bakal dadi. Manunggalake wong pirang-pirang kuwi pancen angel. Ning nek mbaka sithik mesti suwe-suwe dadine akeh. Percaya karo Semar. Nggih. Kula nggih sampun boten kirang-kirang, Pak. Nyatanipun sedaya tasih kathah bedaning pemanggih. Lah, kuwi kudu didadekke siji penemu kaya mengkono mau. Ngono. Ya ora.
Karangkadempel kuwi duwe papan wisata kang aran Koringakasa. Koringakasa ki apa to? Koringakasa iki wong goblok kabeh. Koringakasa ki pintu langit. No. Karangkadempel ki duwe pintu langit. Lah iya. Lah Bagong malah tanggap kiwa tengene wis padang kencar-kencar nek kene ijik peteng. Apa ora duwe niat didandani? Aja gantungke karo wong liya ning iki kudu gumregah, kudu ndudut marang semangate dhewe supaya papan iki luwih becik tinimbangane papan-papan liyane. Nek ora disranani kanthi nyambut gawe bebarengan sapa sing arep dandan-dandan? Iki aset Karangkadempel. Nek nganti Karangkadempel iki Koringakasa iki iso becik, papan-papan iso padang kencar-kencar, pulu wetune para kawula iso mundhak. Contoh, padha buka warung, padha buka nggon sing iso dienggo ngaso lan sak piturute. Nggih. Ngoten nggih, Pak. Kula kinten kok cocok napa sing ngendikake Bapak. Nek mung gumantung karo sing neng dhuwur ora bakal iso kelakon. Nek ora aja diwiwiti duwe dhisik, sing dhuwur iki bakale mbantu. Ngono. Ning sing utama kawula Karangkadempel. Nek kawula Karangkadempel wis padha gumregah rasane, ayo iki nggone dhewe, padha diresiki, padha didandani. Iki pelatarane awake dhewe, padha didandani, padha diresiki, padha diapik-apik. Papan sing reja, papan sing apik iki mesti nek do mapan do jenak. Nek do lenggah do kepenak. Nggih. Mula dina iki aku ngejak karo Nala Gareng Petruk lan kowe Bagong supaya dandan-dandan Karangkadempel iki tole. Aja ngaso, aja turu ning ndang tangi, ndang gumregah, ndang cancut taliwondo. Nek iso ngungkuli karo liya-liyane. Papan liya-liyane iki tumrap aku dianggep persaingan. Sapa sing luwih apik ya kuwi ingkang iso nekake para pelancong-pelancong. Semar omongane terus ngawur. Nek ora ngono, nek ndi-ndi kok ming lakon Bagong duta ndase atos. Nek ora tak gawe ngene iki, lek ku omong kowe jeleh ngantian. Kowe serik ya mir nek aku ngerol. Kowe iri ya. Ora perkara iri. Aku piyayi iki nonton Bagong Duta iki jutaan lho, Kong. Ora mung nang Indonesia tok, luar negeri iki nganti apal kabeh. Mula iki kudu digawe sanggit liyane, ngono lho. Digawe cerita liyane ning tetep kowe engko dadi duta. Aku tetep ngerol, tetep ngerol. Geleleng iki. Heeh, ning mengko nek jam 3 bubar. Ayo engko nek jam-jam 12 jam 11 kae. Oh ya siap. Pokoke kowe nang kene tenang wae. Heeh. Ha. Mula Nala Gareng Petruk Bagong sing dadi pengarepe, Gareng sing dadi ketua RT, Petruk sing dadi pengareping RW. Bagong saiki dadi apa? Ketua pemuda. Waduh. Ketua pemuda kok nglek. Wah penting lho. Cagak tuaing negara, cagak tuaing desa, cagak tuaing pejukan ki nek ora nom-nom, ora ana nom-noman, ora bakal jalan. Nah, saiki kewajibanmu nglumpukke para wiranom-wiranom kuwi supaya sadar, supaya eling yen to papan kene iki no papan sing kudu digula mentah lan kudu diapik-apik supaya iso meningkatkan taraf hidup masyarakat. Oke, sesuk tak kone rapat. Wis beres. Ku bar rapat tuku anggur. Ya. Aku ngrusak pikirane wong enom jenengane ora. Kowe iki diangeten kok, Gong. Aku karang saiki mbok kok ngono kuwi angel dilangi. Heeh. Aku nganti susah ngadepi cah enom-enom ku jan. Saiki ora ning nggon peteng, Truk. Oh. Kuburane nggo mendem saiki. Kuburan. Heeh. Mosok kuburan kok nggo mendem nek kualat lho. Lho, maksudnya kuburan nggo mendem mayit. Oh iya ya. Oh ya pinter kowe ya. Omongane mendem mayit ya bener. Dilumpukke wiranem Bagong. Nggih Pak, siap mengke kula
kandhanane supaya cancut gumregut. Nek mboten sing nom-nom sinten malih? Sing tuwa duwe pengalaman, sing enom duwe kepinteran. Pengalaman campur kepinteran mesti bakal dadine apik. Ha, kuwi wajib kaya ngono kuwi. Aja lali taren karo sing sepuh, aja lali taren karo sing tuwa. Sing tuwa ya ngurmati karo bocah. Aja sok ngunekke bocah ngertimu apa. Tembung kaya ngono kuwi dilangi. Saiki cah saiki wis pinter-pinter. Ning bocah pinter aja ninggal pengalamane wong tuwa. Wong tuwa aja ninggal kepinterane bocah. Nek loro-lorone padha ngajeni, loro-lorone padha ngrumangsani, pinter karo pengalaman kuwi iso mujudake papan sing becik, papan sing apik, Nala Garing Petruk lan kowe Bagong. Gawe kaget. Ngantos tratapan ati kula. Sedaya kawula padukuhan sami alok. Enten priyagung rawuh. Lah kok malah menika ndara-ndara kula lancur-lancur Pandhawa. Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih Den. Ya kek Kakek Semar ndak tampa. Ngaturke bekti karo aku tiba padha-padha. Pamujiku katur ya kek. Nggih kula tampi. Ndadosaken bingah raos sing manah. Ndara Gatotkaca wilujeng Den. Yo. Kiai Semar Slamet Prabaku. Aku ngaturake sembahku katur. Kok ngawawahi adat. Kula niki ming batur, kula niki ming Panakawan nek sampeyan ngaturke bekti karo Semar. Mengke kula kuwalat. Ora, Kiai. Sembahku tampanono. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Ndara Antarja wilujeng Den. Yo, Kiai Semar Slamet tekaku. Aku ngaturke basaku katur ya Kiai Semar. Nggih, kula tampi. Nala Garing Petruk Bagong. Ndaramu padha rawuh. Ngaturna bekti karo bendaramu. Ndara Antasena bekti kula nggih Den. Nala Garing tak tampa ring. Pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Yo Nala Garing pangestuku Tampanono. Nun nggih. Ndara Antarja bekti kula nggih Ndara. Yo Nala Garing tak tampa. Pangestuku Tampanono. Nun nggih. Ayo Truk urut. Ya. Ndara Antasena bekti kula. Ya Truk tak tampa. Pangestuku ya Truk nggih. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono. Ndara Antarja bekti kula nggih Den. Ya Petruk tak tampa. Pangestuku Tampanono. Nggih. Ya Gong. Sing ngarep sapa? Antasena. Ndara Antasena bekti kula konjo nggih Ndara. Ya Bagong tak tampa. Wah. Katon sumringah raimu. Calon dadi duta. Oh iya. Ya. Duta nendi? Dereng ngerti. Teng pundi niki mengke? Ya. Bekti kula nggih Den. Ya, Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sangat anggen kawula mlindadosaken jimat paripe. Para do bindeng kowe. Pilek e. Oh iya. Ndara Gatotkaca bekti kula nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Nun nggih sangat anggen kawula mindu. Mundi. Apa? Mundi. Kuwalik. Mundi ndadosaken jimat. Sing mburi kae sapa to? Antarja kuwi ora apal rondarane kok ora apal to. Ora tau kepethuk. Ora tau ngekeki apa-apa barang. Ndara Antarja. Kae mbarepe Ndara Werkudara. Walah. Mbarepe Ndara Werkudara to? Heeh. Ndara Antarja bekti kula konjo nggih Den. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono ya Bagong. Nun nggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Sasampunipun lenggah ingkang sekeca menapa wigatosipun kuwi bapak wae, bapak. Bapak sing di kewajiban kuwi rasa dadak omong. Den, matur nuwun. Dene sampeyan pun nuruti napa sing dadi penjaluk kula. Kaget rasaku kek nalika semono aku nampa nawala saka Kakek Semar. Wondene surasaning nawala, Kakek Semar nyuwun dawuh kelawan aku supaya sowan nganti Kakang Gatot karo Kakang Antarja. Ora janjane iki arek eneng apa lan Kakek Semar kuwi duwe wigati apa? Janjane ming sepele ning kula niku nek mboten atur kali para pepunden menika. Raos kula kok mboten kepenak. Arep duwe gawe apa? Kakek Semar. Kula niki duwe niat kalih anak-anak kula niku mbangun Karang Kadempel.
Merga Karangkadempel menika kathah papan-papan sing wajib entuk kawigaten saka kawula sak Karangkadempel. Mila niat kula kalih para kawula sak Karangkadempel kepengin mujudake papan menika kanthi sae lan ingkang saestu ngremenaken. Ning nuwun sewu gandeng kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe. Kula niki wong sing urip kula niku mung cukupan. Bebasan gegeden nempyak kurang sagak, kakehan gluduk kurang udan. Mula kula ngrawuhaken sampeyan-sampeyan iku ingkang wigati mboten ketang kula niku diayeng-ayeng. Diparingi bantuan apa kemawon mboten kok kula ngemis njaluk brana picis mboten. Ning wajibe diarahke utawa digenahke, dipernahke sampun ngantos tumpang sok mangkenipun supados papan menika dados kanthi sae Ndara. Oh, perkara ngono to. Nggih, nggih. Pokoke cekak gampange nyuwun dana. Saking Ndara-ndara Antarja, Ndara Garkaca, Ndara Antasena. Ora ya, Gong. Igu partikel kuwi luwih apik tinimbang dana. Nek dana kuwi ndang entek, ya nek dicake apik, nek kecake ora apik ya bakal entek. Ning igu partikel pikiran kuwi luwih berharga tinimbangane dana prabeya. Welo. Ora nggo dana, ora sah. Danane saka awake dhewe. Awak dhewe kudu wani geteh sikik. Ngono. Kudu wani berdarah-darah sik. Lho. Ana tetembungan berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Lho, bersakit-sakit dhisik, bersenang-senang kemudian. Lara-lapa dilakoni. Engko kepenake dirasake bareng. Nek aku caraku kaya ngono kuwi. Ngono. Ora ana wong mukti, ora ana wong pinter, ora ana wong sugih. Langsung dadakan sugih kuwi ora eneng, mesti budidaya, mesti berusaha. Biyen ya saka cilik, biyen ya saka sithik dadi akeh, saka cilik dadi gedhe. Ngono. Ora ana wong kok tiba-tiba nampa dhuwit sak gepok terus dadi sugih kuwi ora ana. Upama ana, kuwi engko mlarate ya gampang. Ngono ya? Wong kepenak ki nek mak jlingkrik tekan dhuwur kuwi engko tibane gampang, nek ora ngrekoso dhisik kuwi engko le medun ya gampang. Ning nek direwangi ngrekoso, direwangi tapa brata, direwangi ngelih, direwangi prihatin, kuwi upama kelakon penjangkane bakale langgeng. Kuwi wong Jawa kepercayaane ngono kuwi. Ngono ya? Mula awak dhewe kudu wani dandani Karangkadempel iki nganggo apa kabisane awake dhewe dipernahke karo ndara-ndara kuwi. Mengko nek wis dadi awak dhewe kari ngenyam kepenake. Ngenyam kepenake kuwi ya ora terus kepenak langsung kepenak ora. Mboko sithik. Lho, kaya wong dodol kae buka warung ya ora terus laris biuk. Nek terus laris biuk kuwi tegese mesti tangga teparo do ngrasani, wis kae ngingu-ingu lan sak piturute. Ning mboko sithik. Nek masakane digawe enak, panganane digawe murah, tur ya ngladeni kanthi senyum ramah. Engko pelanggane akeh terus dadi kepenak. Ngono ya, Tru? Ha iya, kuwi falsafah Jawa ora kena ditinggalke. Kudu diugemi tenan. Oh iya. Ha iya. Milih saking menika, Ndara. Kula suwun sawetawis wekdal sampeyan mang lenggah sawetawis wonten ing Karangkadempel. Mangke nek kula pun miwiti mbangun Karangkadempel niki kalih para kawula sak padukuhan. Sampeyan sing wong pinter-pinter, sampeyan nom-noman sing pun ngenyam pamulangan, sampeyan sing piyai-piyai luhur, mestine anggene ngulir budi ngasah kadewasan benten kalian piyai utawa tiang-tiang saking padukuhan. Mang pernahke, mang tata, mang dunungke supaya apik tembe mburine, Ndara. Ya, yen ming perkara kuwi aku saguh kek. Ora ming perkara mernahke. Yen perlu kowe tak dampingi sarta kowe tak amping-ampingi tak kancani nganti rampung ing pakaryanmu, Kyai Semar. Dereng ngantos paripurna sami Balwacana. Kasaro praptaning nata ing Mandura Prabu Baladewa ingkang dumrajak tanpa larapan. Kyai Semar, aku sing prapta kakang. Damel kaget raos sing manahipun ing abdipun Semar. Tiang Agung Baladewa. Sami wilujeng rawuhipun Den. Yo. Kakang Semar tansah pinangan ing kawidadane ring sambikala praptaku. Adoh saka rubeda. Aku ngaturake
Pudyasawaku katur ngersaning Kakang Nayataka. Nggih. Kula tampi ndadosaken jimat. Waduh, Ndara Baladewa barang rawuh, Tra. Ndara Baladewa bekti kula kunjuk nggih, Den. Ndara Tiyang Agung. Ya nula garing tatombo pangestu Tamanana. Lan inggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih, Den. Ya, Petruk kantong bolong tak tampa pangestu Tamanana. Oh iya, kula pun dinggo jimat paripe. Ndara Baladewa bekti kula katur nggih, Den. Ya, Bagong. Tak tampa pangestu Tamanana, Bagong. Ini sangat kula pundi? Melu cepet iki lho. Aku nek omong cepet banget e. Nek ra tak imbangi, aku ki biasane alon-alon e. Kono kok cepet. Iya. Wah. Semar aja kaget aku prapta ning Karangkadempel. Nggih. Wigatosipun menapa? Jejeripun Tiyang Agung mesinipun boten perlu rawuh enten Karangkadempel. Cukup panjenengan utusan Nayaka Mandura nimbali dhateng kula. Hadan? Supados sak mangke kula saged sowan ning kok dadak kraya-raya rawuh teng Karangkadempel. Wigatosipun napa? Kakang Semar. Sawangen Baladewa Kakang Semar dina samengko iki nganti persasat kaya wis ora duwe pangarep-arep urip. Ngerti lamun wis ana 3 sasi iki negara Mandura ketaman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore ketiwasan, sore lara esuk tekaning pati. Mongko madal saring usada. Wis ora kurang-kurang gonku ngrawake para Brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supaya nambak rengkaning praja parandening katindakake gagar wigartan antuk karya. Nganti adeking nata Mandura Baladewa disuraki dening para kawula sak negara Mandura. Sinenggo aku sawijining ratu ingkang ora bisa paring pengayoman marang kawulaku. Waduh, Kakang Semar. Mandura geger. Ngendi-endi papan padha untran-untran, ngendi-endi papan padha unjuk rasa. Merga ora nrimakake nggonku ora bisa nyirep marang pageblik ing tumama nang Praja Mandura. Salajengipun kados pundi? Nalika semana wanci ingkang tak tamtokake, aku nglakoni prihatin. Kanthi srana sarinarite sesemek ron raja mula bebantal bata sarimbak. Nalika semana ana wangsiting dewa ingkang paring sasmita lawan Baladewa supaya aku sowan marang Karangkadempel nyuwun biyantu ning Kakang Semar. Lah namung sak kula. Terus kula kenapa cobi kula badhe nyuwun priksa. Kula kadhawan menapa? Ya mung aku yen bakal bloko karo Kakang Semar iki mau, rasaku ora kepenak. Rasaku ora tekan. Ning yen to ngelingi kahanan negaraku, paripaksa aku kudu kuat lan tekan matur marang ngersaning Kakang Nayataka. Nggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Mang paring pangandikan. Nek pancen Semar kudu dadi srana waluyaning Praja Mandura nggene ketaman pegebluk, kula mboten napa-napa, mang dawuh napa kula nderek. Sampun malih to kadhawuhan minggah gunung. Nadyan kula kadhawan jegur segara, kula purun waton dados waluyanipun negara ing Mandura. Kula kadhawan beto barang ing awrat kula sagah nglampahi, kula kadhawan mlampahi ing tebih kula mboten badhe selak. Waton ndika Ndara Baladewa paring dawuh. Ning yen aku matur apa Kakang Semar ora kogel penggali luwe-luwe penggalihmu ora pingget mergo atur ing Baladewa. Den, kula niki nek upama ngrasake pinggeting ati, wis tatas runtang-ranting ati kula. Kula niku momong para Pandhawa ora pisan ora pindho digawe gela, kula ya ora apa-apa. Momong Ndara Janaka ora pisan ora pindho digawe kagol ati kula ya ora pingget, ati kula ya ora serik. Upama kula niku ngopeni rasa mangkel, ngopeni rasa sing pinggeteng ati, mbok menawa kula wis minggat saka Ngamarta. Kula wis wegah momong para Pandhawa. Ning gandeng tumrap Semar wong urip ing alam padhang menika, apik-apike wong urip niku nek linambaran sabar, tuwene ikhlas. Nadyan disebut niku gampang dilakoni angel. Ning apik-apike wong nek iso nglakoni watak sabar lan ikhlas niku dadi mantasaning menungso, dadi mustikaning titah. Mila monggo
Kula aturi paring dawuh Semar kapurih napa? Aja lara atimu aku tak matur marang saniki Kyai Nayantaka. Nggih, Mangendika, mboten napa-napa. Wanter dawuhing dewa ingkang dak tampa. Nalika semana metu marganing pasumenan. Sasmita dumeling tan ana ing karna swara ingkang tanpa wujud ngandhakake yen to aku kudu iso mboyong marang Kakang Semar prapteng negara Mandura. Lah kersane nek mung diboyong kowe kula purun mawon. Terus sakniki kula memperjelaske mawon. Kersane napa? Napa Semar teng mriku ajeng ken ndongani? Napa Semar teng mriku ajeng ken ngabulke napa? Niku rak cethane dadi kula nggawa uba rampe saka omah menyan dupa lan sak piturute. Supaya mengke teng mriku mboten pripun-pripun, mboten golek-golek lan sak piturute. Kakang Semar. Kula. Wah, rasaku kok ora mentala. Ampun ngoten lho. Sampeyan nek mboten mentala ngiklaske patine kawula pirang-pirang saben dina mati, nyawa kawula Mandura ming perkara sampeyan mboten mentala sampeyan ngiklaske patine kawula sampeyan. Saya ala, saya elek kanalindran sampeyan, saya mboten prayoga cacating para kawula teng sampeyan le dadi nalindra. Kakang Semar, aku mboyong Semar Badranaya marang negara Mandura dawuhing dewa dina samengko Semar kudu dadi tumbal ana negara Mandura. Semar Badranaya. Mesti lho. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Iki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundhenku. Kok cetha banget omongane. Semar, kowe atago ning Mandura arep tanggo tambal. Gosok kupinge. Apa Gong? Tambal? Tumbal. Hah? Tumbal. Tumbal apa tambal? Tumbal. Tumbal apa tambul? Tumbal. Tumbal? Saya nesu aku. Penyakit. Gugu karepe dhewe. Nek ora digenahke Petra iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng barang digenah karo Panakawan sing jenenge Petra, kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, wae lah. Kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsae, udu sapi. Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah aku mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep boyong karo Semar Gagabranganamaya. Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duduk Manangunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk Manangunung? Rasa cerewet kok ngono kok takokke ora. Goleki rondo, Pak. Moh. Engko duduk Manangunung goleki rondo engko nggoro aku. Wis. Bales tenan. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura Bapak kon ngopo lah? Sing liyane tumbal, ora masalah, gawanen Bapak. Nggo ngeneng kene ya nggo apa?
Nek bapak terus digone negara Mandra kok arep dienggo tumbal, berarti kan mung dipateni. Monggo dienggo tumbal ki tegese dipateni, ateges aku ora weruh bapak meneh. Aku kelangan bapak. Hah? Terus kowe tenang-tenang. Ngilangi nyawane Semar. Terus kawulamu tentrem. Terus kowe ayem nang kono tanpa memberi sedekah sedikit pun Anda pancen kowe nganggo tumbal Semar tukunen kowe. Cejes iki. Meneng wae Pak nek payu larang kekke, Pak. Ora apa-apa, ya. Ya, Tra ya. Oh, Petra setuju kok. Ora apa-apa nek nyang-nyangane larang tak kekke nggo ora apa mati wae malah penak lho Pak mangane kowe. Urip perkasa to, Pak? Waduh. Ngidoni Semar. Hah? Aku sing ora trima. Aku ora trima. Lah aku tekan kene kudu boyong Semar. Ora iso. Ora iso boyong Semar. Kena boyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampul, Gong. Apa? Nenggala Alugara utamake Gunung Jugruk Segara Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin mbok Gunung Sepura wis to. Tamani Jugruk kabeh. Tenan aku yakin wis. Jenenge apa Mas? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah entuk nanti kok gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak cuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur menggok ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep boyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karepe Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulan ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, dalah. Woi. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa aja. Woi, blenal, panamane jajan sekedar wae. Wani karo berarti ngono apa wae. Aku ya iso. Kowe aja pamer swara nang kene. Sero aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong, engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho, Le. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kene ora disemangati ngene iki. Lho, sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Sing loro diglundungke mrana wae kae. Mesake ora. Jero banget ya ora. Aja ango-ango lho Pras kok masih ngono ora. Kok nang koyo saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Ngono. Kowe iki malah werna-werna. Kowe iki kok guyung apa Baladewa? Kok melu guyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ki nesu kowe kok kowe mesam-mesem. Ora kena aku menglucu karo Petruk karo Gareng ya, Truk. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panusmane jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala, Kiai Kalogoro Barat. Diar kowe. Ayo, gek pusakamu kuwi mutokke, Gong. Isih kendho e. Durung tak empake. Jarene iso nggo nuthuk gunung. Ha iki nek ora dimatke ya nggo nuthuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kaki, nek pancen kewan karo Baladewa. Kaki, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku nggone mbayang Semar Badrana ya aja nglakon dosa Bagong. Nang ngendi papan ana ter Katidayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati?
Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Ah, terus? Oke. Isin ditonton karo Petro karo Gareng. Tiwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kadedayan. Bagong. Mundur. Ngapa, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Aku wani, Pak. Ya aning mundura. Kowe ora ngerti kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora usah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong? Ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ra sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto penge iki tengene. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar awi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut. Yen kowe ikhlas mapana dina iki tak boyong Semar Badraya. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap kacarita nalika semanten. Arsamandha Kyai Semar Badraya nenggih Sanata Prabu Baladewa. Eling-eling Semar pusaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan Dewa Ngejawantah. Dupi arsa nggrayang Kilurah Semar Badranaya kena dayaning Kilurah Semar Badranaya dawah kalenggak nata Mandura. Ilang sipating nata Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya rai buta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa ya, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, setan ratatanan ke. Mangkelake ora. Aduh, aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip, aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh Semar. Iya tak nehi urip Jaramaya, tak nehi urip. Aduh. Bagong kowe tak tuthuk ndasmu lho. Iki wis ora iso apa-apa iki ora sato kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira ngapa-ngapa ya, Men. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah we iki jan wis iki tumbak cuk. Ki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembreh. Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu ta?
Ngelembreh tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Aduh. Ayo wetenge lara lho kae Gong men. Atok gilik-gilik kok ya. Karena rada rapati kok gilik ya. Ha iya. Tak pernah ke. Jaramaya. Inggih Kyai Semar. Ngapa kowe? Namung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampika pejahipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga ya ora leren-leren gone gawe srana patine Semar. Lah saiki durgane nanti. Samenika para perjineman Baju Barat sampun ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Wis ngramyang ngebaki Karang Kadempel. Inggih mila mekaten. Ayo kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu Karang Kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar.